kita tuntunan dengan tuntunan yang akur, yang rukun, warga dengan warga yang akur, yang betapa bahagianya dan Ibu Sri Pauna. Kalau melihat para warganya hidup rukun, aweh pawarta wahyune monggo sareng-sareng sami kula dherekaken ngunjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Allah ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun kepareng mantaraken sinaripun arupi kawilujengan, ketentreman, saha kebahagiaan dhateng kula lan panjenengan khususipun umumipun dhateng sedaya umat manungsa ingkang kepingin gesangipun saged ngrasakaken kebahagiaan wonten donya mriki ngantos dumugi. Ugi kula mboten kesupen dhateng Bapak Panuntun Agung Sri Tomo lan Ibu Tuntunan Agung Sri Pauna ingkang panjenengan kekalih sampun kathah dharma utaminipun dhateng para warga Sabda Dharma khususipun umumipun dhateng umat manusia ingkang kepingin gesangipun saged ngraosaken kebahagiaan alam dunya. Bapak Ibu sedaya mawon para warga Sabda Dharma utawi kala wau dipun aturaken kalian Mas Purwantara bilih boten warga Sabda Dharma tok ning termasuk menika piantun-piantun ingkang kepingin remen dhateng acara Sabda Dharma sami rawuh wonten dalu. Kula ngaturaken bungking. Perlu kula aturaken dhateng panjenengan sami setunggal sura menika sampun dikumandangaken dening Bapak Panuntun Agung Sri Tomo nalikanipun taun 1950 gangsal Masehi. Sak sampunipun dipun umumaken salah satunggalipun hari besar Hari Raya Sabda Dharma. Mulai tahun 50 gangsal ngantos sak menika dipun pengeti dening sedaya para warga Sabda Dharma. Nanging perlu kita mangertos bilih pengetan ingkang kita wontenaken ing dalu menika benten kalian biasanipun mergi samenika nembe kita wonten tengah-tengahipun pandemi COVID-19 ingkang ngantos sak menika taksih bergerak dereng ngantos usai selesai. Menika salah satunggalipun menapa hambatan atau halangan anggen kita mengerti setunggal sura tahun menika. Pramila kawula nyuwun dumateng Bapak Ibu para warga sami monggo
sami ningkataken anggenipun sami sujud amargi naming dengan cara namung kanthi cara sujud ingkang emat lan sujud ingkang saestu saged nyambet rohani kita kaliyan ingkang waos ingkang saged nyelametaken kula lan panjenengan saking peredaran COVID menika. Malahan kula sok midanget para warga menika sok cerita. Ceritane niku rada digedhek-gedhek. Nek wong sabda ora bakal kena COVID. Nanging panjenengan saged ngertosi sedaya bilih kathah warga ingkang taksih terkena COVID. Menika boten saneh amargi kula lan panjenengan anggenipun sujudipun taksih kirang emat. Jadi panjenengan berusaha setiap sujud dipun usahaaken kados nalikanipun panjenengan sujud penggantian. Dados nilai pandangan setunggal meter lan salajengipun dipun nikmati sujud. Boten perlu kesesro, tidak banyak kalinya sujud, tetapi mati anggenipun nindakaken. Kula yakin lan perkados bilih jenengan saestu anggenipun nindakaken sujud kanthi emat panjenengan badhe kalih saking COVID menika. Nanging boten perlu digembar. Boten perlu lajeng panjenengan merasa besar kepala. Rumangsa slamet lancar. Boten. Karena semuanya itu sangat tergantung dateng ingkang waos. Biasanipun saben tunggal sura wonten sanggatan di saperga dipun wontenaken sedaya para warga sampun ngantos nyepelekaken utawi mandhahaken. Nanging monggo sami-sami dipun taati. Mergi kita naati menika sami mawon kita melaksanakan wewarah itu. Kita menika boten perlu nambahi lan ngurangi. Menapa malih para tuntunan. Para tuntunan dipun wajibaken menjaga kemurnian ajaran. Terus sampun ngantos ditambahi, sampun ngantos kurang. Mergi menika wahyu banyak contoh yang menyimpang dari wahyu itu akan mendapat hukuman. Lah monggo bapak-bapak sing rumangsa luwih dhuwur mergo ngluwi Pak Sri Utomo. Rumangsa luwih hebat. Kula aturi sadar kita menika umat, kita menika putusanipun ingkang wow. Daya menika tergantung kalian wasisanipun ingkang dados kita boten perlu jubriya, boten perlu sombong. Kita menika biasa-biasa. Dados menawi wonten berupa wayangan Begawan Abiyursa menika satwa-satunggal dapat
luar biasa. Naming piyambakipun tidak pernah sombong dan lain sebagainya. Saged kita contoh kangge ngirangi wontenipun penyimpangan. Kula nggadahi kehendak mimpi ceramahipun ingkang sampun dipun wedharaken dening Bapak Panuntun Agung Sri Utomo lan Ibu Tuntunan Agung Sri Papen berusaha untuk dibukukan. Dengan ceramah-ceramah menika dibukukan akan mengurangi penyimpangan. Jadi nek enek sing nyimpang, lho, iki bukune ceramahe ngak. Berarti ora cocok karo ceramah. Berarti itu penyimpang. Oleh karena itu kami masih berusaha. Semua ceramahnya Ibu dan Pak Sri, terutama beliau berdua, itu kita bukukan dan bisa dibaca menjadi buku-buku bacaan di sana dan lain sebagainya. Bapak Ibu, kula taksih gadai catatan. Biasanya pun yang asing itu mesti nyepelekaken dateng bangsa Indonesia. Nanging pada tahun 1927 menika wonten tiyang asing ingkang ngalenggono dhateng bangsa Indonesia. Critanipun mekaten. Pada tahun 1927 dosa derengipun Sumpah Bapak Rajiman Purwodiningrat ketemu dari salah satu mahaguru saking Sang Mahaguru menika ketemu Pak Rajiman, lajeng mendekat, merangkul dan berkata, aku bangga ketemu dengan Anda. Otomatis Pak Rajiman kaget. Lalu Pak Rajiman kembali bertanya, mengapa Profesor kok bilang iya, aku bangga dan bisa ketemu dari salah satu seorang dari suatu negara yang kelak akan menjadi obor dunia. Jadi Mahaguru itu bilang, Pak Rajiman lagi kaget, apakah Profesor tidak keliru? Bangsaku adalah bangsa yang tidak. Kemungkinannya sangat kecil bangsa bisa apa itu menjadi obor dunia. Lalu si profesor itu bilang, begini nak, dititeni mawon, apa dititeni? Diingat-ingat saja nak, pada satu saat setelah Perang Dunia Kedua, yaitu Perang Pasifik, bangsamu akan merdeka. Bersamaan dengan kemerdekaan, bangsamu akan mendapat falsafah hidup yang akan diikuti oleh bangsa-bangsa di dunia. Ini betul-betul akan terjadi. Nah, monggo kita lihat Bapak Sri bilang bahwa bangsa Indonesia akan menjadi obor jagat.
Jadi ini ada hubungannya tahun 27 dan tahun 62. 10 tahun. Bapak Ibu, pada saat rame-ramenya pandemi, banyak para warga yang tiap hari saya ini mesti memberikan mengaturkan bela sungkawa itu minimal itu 3 orang warga itu. Kita betul-betul prihatin. Akhirnya kita mengajak para tuntunan, para warga seluruh Indonesia untuk bersujud selama 3 malam berturut-turut seperti pada waktu kita menghadapi yang namanya itu. Akhirnya selesai sujud yang ketiga malam itu, besoknya itu tidak ada berita duka. Sampai 5 hari berturut-turut. Ternyata setelah 5 hari ada yang meninggal di Jakarta itu. Terus berhenti lagi 5 hari lagi ada. Jadi tidak pada waktu itu tiap hari itu 1, 2 minimal itu 2 sampai 3 warga sampai. Kalian yang saya, kami hanya berharap para warga Sabta Dharma jangan sampai ada blok, grup, artinya grup A, grup B, grup C, yang akhirnya menjadi terpecah belah kita sendiri. Kita tidak perlu hal yang kita harus kembali kepada pewaratut. Kita masuk Sabta Dharma itu mencari jalan menuju kepada keluhuran dan kebahagiaan. Tidak kepada, jadi menuju kepada keluhuran dan kebahagiaan. Ya. Karena di Sabta Dharma adanya hanya kebahagiaan dan kemuliaan. Kalau penyiaran masuk saja di Sabta Dharma ingin jadi apa itu, tidak mempan senjata, jangan masuk, tidak ada di dalam Sabta Dharma itu. Yang ada keluhuran dan kemuliaan. Bapak Ibu, saya kira ini yang bisa kami sampaikan di dalam kesempatan ini. Kami tetap berharap monggo kita tuntunan dengan tuntunan yang akur, yang rukun, warga dengan warga yang akur, yang betapa bahagianya dan Ibu Sri Parma. Kalau melihat para warganya hidup rukun, betapa indah hidup. Sekian, dan selama tahun yang lalu kami memban tugas sebagai tuntunan agung dan staf tuntunan agung, termasuk para pengurus pusat yang ada di Blok. Kalau ada kekurangannya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan dirgahayu 1 Suro 1955 Saka. Terima kasih. Salam waras.